Kowe arek endi? Pas aku sing arek endi? iya. Nglupa. Capek gunungnya niki berarti dipedhot sik. Iya. Selingi jagoan. Ampune minyak wangi. Ampune kok minyak wangi. Akmune akno. Akmune minak nik nong. Nomor 1. Akmune minak nik nong. Nok men ni. Ana tunggale minyak am. Nomah. Nenakmun apa? Nenakmun apa? Nenakmun apa? Nenakmun apa? Joker. Nek iki nenenge Mbak Gus. Yang apa? Mbak Gus. Yang apa? Mbak Gus. Iki nek Akwan mah. Ya, niki caping gununge mengke diteraske. Niki lanjut Mbak Novita Rumiyin. Ngancani jagoane, monggo. Lagu apa, Mas? Tangan setengah modar. Ya. Oh mati mawon, gak modar. Beneran njaluk neh ngono. Tangan setengah mati. Terima kasih. Bana Santana. Rikolo ambiriko sumilire air ono reng wayawai nambahi sepine ati hang make dewe Riko
ruangan setengah mati sudah saya aturkan. Gimana ini?